ya iku lan. Ya. Cilik tapi gak sing gede. Ayo sing wong kopok-kopok iki ngono ku. Cangun iso. Sing wong kayak keong. Ta? Gak. Sing ngarep apa? Wis nyegur tambak kelinding-kelinding wadok. Ah, gak urus. Sopo. Teplok lho, sono kelinding-kelinding, siapa mati mentas. Lah iya kayak ngono ta enak. Iya ketorone iku nih parah iki. Sing penting iku mek minyak etok. Terus buka ae ojo suwe-suwe. Pokoke carane buka ae suwe. Udah tolong dino ge dibuka kantil. Padha ae. Merkali kabeh kantil. Iso ngono ngecor isu sore dibuka. Langsung melorot cowok. Iki sik keramat nyala. Kita-kita. Asane minyak iki. Diolesi mentega. Kasih mundur kasih dikenekno yo. Wis karo masang oleh itu dadi.
Gak kena mul, gak kena apa kuwi. Sana aku pedot syuting bul. Wah, burung pedot tinggi ya. Oh, Berapa apa kali cancang? macam ni. Iku mau. Ini sore malu. Kau apa? Kali cakain dek. Boleh kacang delo ya. Tako. Tangan apa ku? Sapi.